Atiku bingung mas sing tak pikir mangsa udan terus ing mangsa ketiga prawan teles mas bangsa katon ing netra lara branta ditabani ratu mompo lara kangen disuntik malah nemen lara rindu malah rindu dicamoni malah ngalu bisa mari yen kowe dadi bojoku turu jam 7 ketok-ketoken pipimu jam 8 ketok-ketoken lambemu lah nek turu jam 9 mas jam 9 ketok-ketoken bathuk lah nek turu jam 10 jam 1 batal guling tak keloni yen awan aku ra doyan mangan yen wengi turu tak lisikan sing tak pikir rada teles tandalan dadi manten sepasang kok wis bebekatan utut manggil pangupir aspara ndana atiku bingung sing tak pikir ra rumangsa udan deres ing mangsa ketiga rada teles ketok-ketokan ing mata ketok-ketokan pipimu turu jam 8 ketok-ketokan dadamu turu jam 9 ketok-ketokan udan turu esuk ayo turu jam 1 kok esuk iya nika kagem jampi saya dumateng ibu-ibu Among Rawuh.